wonten ing jaman kang wis nglangkungi wengi 1000 nalika lintang isih nyawang bumi lan angin ngungung nyusup ing sela-sela prahara kacarita ana sawijining pusaka kang ora mung digugu ananging uga diweling. Pusaka punika dudu mung keris berpamor langka uga dudu tombak warisan leluhur ananging pusaka sejati iku ati kang waspada, budi kang linuwih lan laku kang sarwa becik. Para muda kang lagi gegayuh donya ilinga, pusaka sejati ora tansah bisa kaambah ananging kudu kaukur nganggo rasa, digayuh nganggo laku lan dijaga nganggo kapribaden. Pusaka ora mung ana ing warangka ananging ana ing tembung kang ngemong, ing sikap kang ngurmati lan ing tumindak kang ora minggah awu. Leluhur ora nyisihake emas utawa perak ananging nglantarake piwulang yen urip kaya banyu mili. Aja nganti ngerus ananging nek iso ngresiki, yen dadi geni aja mung ngobong nanging iso papadang. Ngrumat lan nguri-nguri pusaka tegese ngregani warisan kang ora kasat mata kaya ngilmu, kabecikan lan rasa tresna marang sesama. Amarga pusaka kang paling aji sejatine ana ing jroning awak lan ati. Para rawuh, para sedulur kang pinanggih ing jagat rasa lan nalar, sinaosa kita urip ing jaman kemrungsung nanging aja nganti lali marang tali sejarah. Lintang pusaka kang dhuwur ing langit luhur, dina iki kula badhe nyawisake babar piwulang, babar salah satunggaling pusaka langka kang jejuluk keris dapur jalak ngore makarya kanthi pamor kul buntet lan anggone tangguh pajajaran. Keris dapur jalak ngore iku keris kang gagah, gatra sederhana nanging ngandhut makna jero. Jalak iku aran manuk jalak, widodari ing kayangan manuk, lambang kawigaten, kasetyan lan kabecikan. Tembung ngore tegese jalak kang lagi ngore utawa ngoceh. Nglirir saka angleripun wengi paraga kang tansah eling lan waspada. Dene keris iki tangguh pajajaran, tegese asal muasale saka jaman kerajaan Pajajaran ing tlatah Tatar Sunda jaman Prabu Siliwangi. Keris kang lair saka kabudayan luhur digawe dening empu kang ora mung nata wesi ananging uga nyurasa jiwa. Dening empu saben tetes leleh wesi digambleng karo donga lan tapa nganti keris ora mung dadi gaman ananging dadi titipan roing jaman. Jalak ngore punika sinandhi urip kang waspada, iku filosofi wong kang tansah tanggap ing sajroning pepeteng. Kaya jalak sing tangi sadurunge usurup, menungsa sejati kudu eling sadurunge cilaka, waspada sadurunge karoban lan sumarah sadurunge gumunggung. Pamore kul buntet ngemu pralambang kang jero. Kul punika cangkang endhog, buntet tegese ketutup rapet. Iku tandha yen pusaka iku cocok tumrap wong kang butuh perlindungan, kekuatan batin lan ora gampang digoyang godaan. Kul buntet iku pusaka kang nyimpen kekuatan ing sajero, ora gumruduk ananging grapiak. Cocok kanggo pemimpin, wong dagang utawi tiyang kang arep bangun kaluhuran.
Keris jarak ngore pamorkul buntet tangguh Pajajaran kegolong pusaka sing makarya alus ananging ajine agung. Tuwaing pusaka iki antara liya waspada lan kecerdasan naluri kaya jalak kang waspada. Pusaka iki ndadekake sing ngangsu bisa luwih pinter maca tanda-tanda jaman, ora gampang kesrimpet tipu daya. Pamorkala buntet minangka tameng gaib. Pusaka iki karep digayuh dening wong kang butuh perlindungan saka niat ala, energi negatif utawa pageblug gaib. Kelancaran laku lan rejeki. Amarga makna kul yaiku nutupi utawa ngresiksa, keris iki dipercaya bisa nglancarake usaha, nglindhungi rejeki supaya ora bocor, ora kabur lan tansah kaopeni. Penunduk aura positif. Keris punika gadah daya ngedap-ngedapi nanging alus. Sing nyekel ora katon angkara ananging ajine kadi banyu kang resik lan adem. Yen sliramu nemu pusaka jalak ngure, aja mung dipajang, diresapi, dirumat lan dieling yen pusaka punika mung gaman lair. Ananging gaman sejati iku ana pikiran lan ati. Pusaka bisa ndukung nanging tekad lan laku kang bakal mujudake. Saben pusaka iku kaya cermin gambarake sapa sing nyawang. Ngagem keris dudu prakara nyimpen waja lawas, ananging nyimpen piwulang kang ora ilang. Nguripi pusaka artine nguripi kawicaksanan. Ngajeni pusaka artine ngajeni jati diri. Nuwun, matur suwun.